blegegek kugek sadulita mel nala gareng ora pangling iki ndaraku Rekyana Patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Oh iya ngono Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kok dengaren ora guyu ya, Truk? Ha ya urung kok. Nggon ngendi-endi kok kon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong, Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Lho anggepe bapak iki diutang Rumestina apa piye ora? Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae Ndara Janaka kae arep luro ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesengu terus raine. Kaya dikucir semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya, Semar ndak tompok. Pangestuku Tampanana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Dursasana bekti kula nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang-kanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa. Pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya, sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku Tampanana, Truk. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya, Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora ngabekti. Wah, caidan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur. Guyu dhewe. Pangestuku Tampanana Bagong. Kula pundi kasihan. Paripe dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dara, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Ingkang sepisan aku tilik marang kararjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan kulawargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ing Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane.
Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya mung popok kaya ngene wae. Kosik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora ming waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok luwih senengmu karo Pandhawa ki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, pendapa sepira taun iki ya malah pendapa kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondhang kalukengrat. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Baladupak. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mar. Oh. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah, saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jarik ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora ming siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isinke lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Nek apa ya cukup wong pamer sawah Tegal, yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sedyane napa? Ana dayah kok nacat karo sing di omah niku dayah cara pundi? Kula tak takon. Ana dayah kok nyacat karo sing duwe omah niku dayah cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe, niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring Brondodonya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke, Brondodonya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning Nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Kapok kowe ra. Mangsamu Semar ramani ngunek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tau unek-unekke, Pak? Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben, ngono kuwi wong di derajat, wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok. Wis ora iso kaya ngono.
Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat menang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya ning sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih-ngelih gampang nesu soalé. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika pripun lan napa ta sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pengendikanipun Ndaropati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Dene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhakake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum saronaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur. Arep piyayi arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono. Wajib dibikem cangkeme. Ngapa? Aku wedi kono, mlebu ngomong kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane tok. Kowe aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsake kula tak golek rokok. Nendi dur, kentekan rudun man. Adune kowe wedi mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sing aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane Patih wae. Heeh. Ngono kuwi wis dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe iki ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo semenang-menang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe ora manut karo aku tak idias siramu. Apa wis mau jenenge, Tru? Pantes. Aku nek ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangon? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono kuwi kudu ngematke ni. Ngematke. Mburi ki ning Bagong apa ora? Aku ki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong kowe.
Aku nek wis nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pahit aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudhun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa, bola-bali tak tantang. Ya, Pak ya. Heeh. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, ha? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Ha komeng pate. Kowe iki alah nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudah duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Wah, SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget wis. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa tundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamerane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Rek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur. Ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pan. Wah. Piye, Gong? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabarke. Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang tundas ngono tang des ayo dagil aku ilang dadi iya ora apa-apa sesuk 100 wae lho ora kleru kok cah edan pancen kan biyen Pak kersane Bapak kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, 3 kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak?
Adake sapi teng ya, Tru. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Terus? Iki anakmu ki mendorong man ngapa iki? Petruk ngewangi, gah. Aku ora ndek masalah kok. Mo nek kon ngewangi. Tru, Ngopo? kamu enggak sayang sama aku ya, Tru? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare Raja Mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok, aku sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa, gah. Aku tak ngasuh bengi iki. Tru, Ngopo? engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh. Reng, Gah, sel. Awes mayang awan barang mau ya, Pak. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing dening mburi kae ora dimanfaatke. Sopo? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Njur maksudmu Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. aku mau matur. Aku mau matur, aku ya mau matur. Tamong. Ndara Antasena iki arep kek ngendi? Lah ning nggone. Bagong ki edan dieret-eret kok ora iso ditancepke. Ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun riki mawon. Yo. Nggari ki. Malang kerik. Yo. Ndara Antasena yo manut wae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya yo. Ana apa, Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo, Bagong? Sopo, Gong? Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaya. Meneng wae to. Santai. kok yo tegel-tegele goroh. Tuh ora seru-seru isa siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong, Nun, sing tomongke mau bener. asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Semono terus kula gudak ngangge gundul kula. Diyel glangsaran. Melayu mundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya.
Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ngeyel. Mboten pitados. Ya terus. Ana terus. Terus. Iya. Kena tak netke jeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentolo? Ketawa, bapak ketawa. Pancen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku kulino dicocoki karo ndara-ndara garu kaca ndara-ndara sing nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh siap, rasa kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono ya, Pak, ra sida mrene. Apa iku? Wong nggawa panganan. Arahe iki kaya mrene bol menggoknone yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok man. Nganti watuk aku. Ha iya. Wis tole. Tak jaluk jaganan Karang Kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha Bandayuda, ewang ana engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Wis kono Mak budal. Mboten nganggo gending lho, Pak. So gending-gending apa? Nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga Karang Kadempel tentrem, mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Bareng Bagong muring-muring kok atiku ora penak. Mule kula medal saking Karang Kadempel, saking Pendapi, kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang ndak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar Murina ora usah wedi kangelan, Bagong cekelen. Petruk cekel, Gareng dicekel, dibondo, leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Ladal. Grewikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, ngestaken dawuh. Ning sampeyan ampun keri. Sampeyan yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ngene ngarep ning kowe sing tumandang Ludur Kartomarma. Niki ngestaken dawuh. Simbah Patih. Ora pangling iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbah ya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe.
Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora, duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakekne Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong rene. Nggih. Gong, Sau lara weteng itu. kowe kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedang ki mau kae wong loro wis kepethuk, wis genah-genahan. Ha kowe njelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara lho. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret e, Gong? Wah, jan ora iki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedang, ngono to? Lho, sengkurene muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap? Kae pipa rokok. Udu pedang. Wah, nggih pipa dudu pedang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Ya iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurning wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genah boyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Iya, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik wetengku lara. Ya. Nuwun sewu Gandeng Ndara Antasena pun boten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing mbelani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartomarma. Royonge arep menang karo Kartomarma to kenapa kok. Ayo. Adake ra iso malah. Yo. Oh. Wet. Mati aku.
tekan ho. Awak dingin. Mati. Oh, mati. Apa-apa. Oh. Petruk tangane nggubet. Ayo. Oh, iya. Oh, ha. Iya. Biar. Kocok tumbak jebol dadamu warang. Mak ora iso. Hoi. Go bendro saentuke. Woi. Aduh. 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 Wah. Aduh. Ndara Surtayu Petruk kowe nungkul mboten? Nungkul nek wis tekaning mati, lakon penjangka monggo. Mati. Wah. Wedian. Mudar kowe. Mati. Hot. Ah. Iya. Awas. Ah. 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 Hai. Ah. Wah. Waduh. Pitluk. Ndara Durmagati dajal kepala nyata Pitluk. Kowe lajan dadak gleleng pacakmu gembelo cilahmu. Ketemu karo pengilan Halya Durmagati. Cenopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa? Masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Durmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak kletak cilahmu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba apa piye? Nyoba apa piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Sing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe. Nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek carane ngene iki. Celo, dlame iki celo wae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, kene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutut dlam.
Iki ngeplak wis lara status-status. Nah, modal ya, nah mburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Ini tak apuci. Nyamburi wae piye? Go gaman. Oke, tunggu nang ngene. Aku duwene iki lho, Nduk. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos-atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Derek. Derek. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut ngluthung. Ha iya. Mati. Aja napa Golek pucukane. Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebarang. Wah nganggo kampak. Oh, clewek. Model. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun gitu. Aku lho selawi sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas roban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan niku wis wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengapsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik nglacake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 tahun, Truk. Tak kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dititu ijleng. Ora pas. Anjir dititu ijleng. Kenang apa le? Ojigel. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurek. Uli. Uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk, ning dheweke niku mboten jujul, len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk le nuthuk nganggo uli. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. L diganti L. Ha tetep uli.
L diganti L, tetep uli. Lho. Hulu pelek L ngeten. Diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Dudu. Uli. Uri. Dengkulmu meloncat. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo tak celenggalake. Celenggalake. Sik iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo. Oh, ana tamu. Ola. Lah kok monggo? Nyo, monggo. Nyo Selenggarake. Betul. Jengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane sing nuthuk dudu Petruk. Bagong, Mas. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jling, kula klekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Klekaran. Ha terus Kalah, Man. mundur. Mundul. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe meng batur. Petruk ki ponokawan kowe meng pangeran pati kok kalah karo batur iki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ora isin. Lah, isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mudul ketemu betul-betul wis kalah karo Petruk kan dadak. Ijen lah madang tenan. Cinan. Maju ora kowe. Ngomong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk. Patenono. Lah terus pikir kula cerat. Kok gelis? Non, Kok gelis? kula niku nek nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Wis kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh. Salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicin. Maju. Kaya ana krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakake ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenono. Wah, dengkulmu melocot. Ngerti kula citraksi kaya noturan krupuk entekno. Wo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun Ora turah. mboten. Ha terus maju matene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong. Arep dientekke dhewe. Sampeyan ngomong ya kleru Petruk dhewe mlacet ora. Lur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning apa-apa kan.
Petro nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tok undurke memper. Nah, aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampean gagah gedhe dhuwur ning kula mboten ajeng ngajri kali sampean. Ora wedi mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampean, Ndara. Hai! Halo aku. Canda, banting, jotos, banting, jotos, siwit, banting, pingkal. Gong. Ora apa-apa. Ada, ayo, banting, jotos, banting, jotos, siwit, banting, pingkal. Nggih. Sing abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane aku iso nandangi gone nek bareng kae lho. Banting ting jotos tos. Banting jotos ciwit banting pingkal. Nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton Piyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting ting. Aku ya gumen. Aku ya ngantem lho, Tru monggo. Pasundul dil. Ora apa-apa tak antem dil lho. Aku disaut ngene lho. Banding ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Ki kowe karo aku nek ora mlayu ning ngersane Ndarantasena, ora njaluk sak biyantu Ndarantasena, kalah kok. Kono wis gelem bantu ditangisi. Apa ya disambat apa Ndarantasena arep tegel Karang Kadempel dibiyuki bathang soto karo soto Kurawa. Ana wis sing maju ngono, wis sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndarantasena kedrawasan, Den. Ngopo, Gong? Nek sampean boten bantu kalih kula, kalih Petra, Karang Kadempel bumi aku jana. Ora lagi sakjeke urip iki aku kok weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lampimu. Terus tak kon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku tak kon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa?
Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sengkuni nggawa pedang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane. Kok apik? Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Satakrawa. Ning ra rasa tak perlu ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu Juga. tak totok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngenekke bendane lambene. Saiki piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Didrasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampeyan singane maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeyanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi. Ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri? Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nah aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus mingsuk makuthuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak kemon. Moh ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng wae merem. Nggih. Kok iso melek? Telapuane cupet ya. Hidupe iki cupet. Ya wis, ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Didrasana nek lumrah mesti menang. Serasa kuwatir. Ora. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa. Wis ngono wae ya, Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis gek ngampet ambegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Binayu ing asepi. Gong. Wis rampung. Mbon. Wis. Lho, Dan nanti ya, Tru? ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajae. Gus, Apa? pun nang ndero. Wis. Nek panas asine direpe, Gus. Lambemu lah. Men silir. Wis cukup nang kene, Gong. Terus niki daya kekuatane Kowe iso digdaya. yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Geleleng aku nyok. Nyuk dongkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke. Mesake ora. Urung arep dadi panen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sareane. Heeh, ora ning kono kok ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan ro jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapi tang ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah.
Wah, hebat. Wah, padahal sapi teng kampung iki. Warna-warna. Jedul ah. Walah, wah gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Pateni ra iso mabur ya iso. Iso mabura mau. Oke, carane Nyewa suwiwi. oh tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe gong. Omong cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, Aku metu lho. engko sik kae urung engko bareng metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk-gedruk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis to percaya aku. Aku nang kene iki ngeki kekuatan karo kowe. Oke. Ra pengen lho terus. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten? Ora. Petruk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya terus. Aku arep nang Kalimantan. Wah gleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ngandel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono ki apa? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ndek, Truk, wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis nggawa bel. Gawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro-ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi Gong ya. Ngopo terus? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ayo ngayu jan iki apike ngeri-ngeri suwuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampean iso nabung lho. Yo mengerti wis. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngasupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang supi deh. Dang supi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Blub ngono. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Yo, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Nek ora ngene iki wis ora gayeng. Kula iso ambles bumi. Iso. Terus kekuatan kula Iso nyembur kaya ula. wah gawe melonyoh ndasmu kowe Gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite mbok ora. Wah. Aja mlayu kowe. Wah, mangar raine. Sajake mentas meguru anyar.
Rasa kokean gunem sing tanpa guna Dursasana. Kowe mau ngajar aku untuk banting ting. Aja dos jos, banting, aja dos jiwit kempal. Bengkal. Hah? Saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadikdayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe ndek kekuatan, tokno legane ngatiku. Weh, kowe arwani karo Bagong, lakon lho. Ati iblis motor wae, ada udus kowe. Weh. Wah, lah iki ketok kekuatane anake Semar. Wah, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal gawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Bagong wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki Kadang-nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, ada tembles dening aku kowe. Wah. Iki sapa iki? Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet dasku kok. Nimbles iki lho. Kaya ndase padha dasmu kuwi. Dandase padha. Aduh, Petro, aku kapok. Petro. Kowe ketok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane le ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Slupan Ndara Antarja. Wah, gleleng kowe. Ning kowe ora iso mabur. Ning nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan damai pokoke. Sing diajar Sengkuni. Aduh, aku culno. Aku kapok. Ayo. Mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro, aku culno. Bagong aku culno, aku tak melayu. Petro, aku culno, aku tak melayu. Ngono ta. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlacat. Wis mlayu kok lagi nimbles. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Wah, ya, kena sembur. Apa? Sembur raimu. Asem kowe ngemot pestisida ora. Kok didoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Slupan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Terus. Kowe iki rasa Kang Slupan idumu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Slupan? Saya le kemranyas ora. Kowe nantang aku wae, kowe salahe ngelek. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau nimblis sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno paeno timblis dening aku kowe.
Wis do metu, Gong. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Lah aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane engko singkirke yo Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo Yayi tak derekake. Mundur nih, mundur. Siwa Semar. Kula. Karang Kadempel wis katon tentrem. Ya, Karang Kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang saklajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwana Yantaka. Gandeng kula niku butuh. Monggo niki pancen dadi kedhawuhing para Jawata sing kula tampa. Dawuhing dewa sing kula tampa dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tumedhaking wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal senjata cakra. Angka 2 pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada, angka 3-nipun Kyai Nenggala. Gandeng pusaka 3 niku sing kula butuhke, mongko niki dadi syarat. Lah, sakniki kula tak balekke kalih sampeyan-sampeyan. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi ya, Mas? Waduh, aku dhewe uga bingung. Dimas Gatotkaca. Yen Dimas Antasena piye? Wis nek miturut aku gandeng dawuh iki kakekne Semar, monggo kakekne Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani, Kang. Nek perlu mbelani karo kakekne Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene, wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar, kula yen pancen kaya ngono aku sing saguh sowan marang negari Ndarawati nyuwun ngampil senjata cakra saka ngersane Kanjeng Prabu Ndarawati. Niku tenan? Ya, tenan. Saestu lho. Ya, nek enten apa-napa sampean wani nanggung? Wani nanggung. Syukur. Yen ngono aku tak sowan marang negara Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala. Sami kali Ndara Garukaca nek enten apa-napa sampean wantun nanggung, aku wani nanggung. Siwa Semar, iya, syukur. Aku tak ning Ngamarta, Kek. Aku tak matur karo Dharma Kusuma nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada. Niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku. Wong nek bapak nganti ora trima pustaka Jamus Klimasada tak suwun ngampil mungsuhe bapak aku. Ning ampun ngatut-ngatutke kula. Ora arep ngatut-ngatutke kakene Semar. Kabeh perkara tak tanggung. Matur nuwun, Ndara, matur nuwun. Dene sampeyan wis saguh ngudaneni menawi dados pamutahipun ing abdipun Semar Badranaya. Kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aberdaya kekuwataning wahyu katentreman. Yo, aku nyuwun pamit, aku njaluk pamit yo kakene Semar. Nggih, ngatos-atos, Ndara. Ning wangsukmu nama adin lho kowe. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara. Gawe kaget. Ora pangling kaya Atmajaku pringgondani tetuka ingkang sowan ngabiyantara ngersaning wong atuamu ing Ndarawati. Nggih, Gatotkaca. Padha kanthi harja sapraptamu ning kedaton praja ing Ndarawati nggih tetuka.
tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra ing Pringgondaniwa kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Prabu Indrawati wis ndak tombak karya bombong penggaling wakmu Indrawati ora liwat pangestuning wakmu tampanana lho pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan nggir kasih kecok manggen dengan ikut lenggah angger Gatotkaca pamat garpa ruci sampun boten kirang prayogi dipun sekecaken lenggahipun nggih ing abdi Widara Kandhang Siwapati Udawa inggih kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wapati kula tampi dawah sami-sami Gatotkaca wonten timbalan sumengko pangabodran damar sasi gita ana wong wigati sowanmu ning Praja Indrawati marata gage matur marang awakmu ing Dwaraka Purwa madya lan wusanane samendhang aja ngantur ing karempit aturna marang wakmu Indrawati wale-wale menapa estunipun sowanipun ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca menika boten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus apa diutus dening wong atuamu kadangku panenggak menika sanes apa diutus karawan kadangku Yayi Darmaji Ngamarta menika Gidanes lah banjur sapa ing ngutus kalawan sira kulup tetuka mboten sanes kejawi namung Siwa Semar Badranaya nalika semanten ingkang putra nampi timbalanipun Siwa Badranaya supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang putra kadang kula Kakang Mas Antarja miwah kadang kula Yayi Antasena sedaya sampun kepareng sowan wonten ing Karang Kadempel Kiai Semar nalika semanten mratelakaken tuwin paring pangandikan bilih nampi sasmitaning dewa dados lantaran tumedhahing kanugrahan nalika semanten wanter ngendikanipun Kyai Nayantaka inggih Siwa Badranaya syarat srana supados sak mangke wahyu menika enggal katampi dening satunggiling titah utawi jalma wantah ingkang sampun pinilih kedunungan wahyu menawi Kyai Badranaya inggih Siwa Nayantaka kepareng sak mangke anyanding pusaka ing Ndrawati ingkang nami inggih menika pun senjata cakra mila sawanipun ingkang putra ing Pringgondaning ngersanipun Kanjeng Prabu Ndrawati wonten suka lilaning pegale paduka Prabu maring ana ngambil pusaka senjata cakra badhe kula boyong wonten Karang Kadempel Prabu Ndwaraka Kagatri sang kapirang uri nangkul kinampet gampedo sang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu garing ya to nggih kabeh aturira wis tak tampa cetha ora ana ingkang cicir swiji nanging saka panglimbanging wakmu Indrawati kosek to lah ing atase Semar Badranaya kuwi derajate ngaceplik kuwi wong loro saudon telu saurupan pangkate amung batur jejere amung Panakawan. Lah kok wani bakal nyuwun ngampil pusaka senjata cakra apa anggap pusaka senjata cakra ki pusaka loro saudon telu saurupan. Kuwi gedhe dayane pamunaing satru sekti. Ingkang ora kuat sarta ingkang ora sak timbang sak bobot kan kekuwataning senjata cakra bakal lebur tumpur tanpa dadi. Mula kang saka kuwi Gatotkaca kowe bali nyang Karang Gandempel. Matura marang Kakang Semar Badranaya yen to apa kang dadi penjaluke nuwun sewu nata Ndrawati ora iso ngudaneni Gatotkaca. Kosek to? Lah kok malah kowe ngadeg jejeg malang kerik ana ngarepe wong tuwa? Sampun dados tekadipun ing putra pun Pringgondani. Menawi Kanjeng Prabu boten maringaken pusaka senjata cakra nadyan kula kedah remuk kasawurna putung kabandhemna mapan wonten negari Ndrawati kula boten badhe owel badhe kula ikrasaken pecah gesang kula lho yen ngono kowe wani karo wakmu Ndrawati nyuwun pangapunten paripaksa kula wantun.
Nuwun sewu nggih. Mestinipun kula menika mboten badhe cawe-cawe perkawis menika, namung nuwun sewu, gandeng kula menika pangkatipun Senopati. Tentrem lan botenipun negari Ndorowati menika gumantung dhateng Senopatinipun menawi anggir Gatotkaca badhe. Nuwun sewu, wantun kaliyan Kang Woh Ndorowati kula ingkang boten narimaken. Menawi jengandika anggir Gatotkaca badhe kepareng wantun dhateng Kanjeng Prabu Ndorowati, kula aturi nglangkahi kuwandanipun ingkang pamaninggal Boruji. Ora sah kokean gunung sing tanpa guna. Apa dianggep Gatotkaca wedi karo Paman Setyaki? Menawi ngaten boten-boten mriki papanipun tiyang neter katidayan. Kula aturi medal Jawi, rupak wani, jembar wani. Monggo kula dherekaken Setyaki. Setyaki aja kaya ngono, Mas. Setyaki. Malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhewa kowe ora menang karo anakmu Pringgondani. Yen wis kaya ngene iki mbebayani, mula kowe ora usah melu-melu perkara iki tak rampungane dhewe. Ora, Bu. Anggir Gatotkaca sampun kepanjingan. Pakarti ingkang boten sae. Nyatanipun piyambakipun wantun kalian tiyang sepuh, wantun kalian pepundhen. Menawi boten kula ingkang ngemutaken sinten malih. Wis, kowe ora usah dadak melu-melu Gatotkaca, wonten timbalan. Yen ngono wis tok antepi tenan kowe wani karo awakmu Ndorowati. Sing tawedene awane. Tinimbang kula dipun dukani dening Kyai Semar, kula mboten saged netepi dhateng jiwaning satria ingkang saguh. Nanging nyatanipun mboten kasembadan boyong senjata cakra. Luwung kula pejah wonten ing papan mriki kula wantun ngantepi. Kula ikhlas nglampahi pejah wonten negaring Pringgondani tiban senjata cakra kelakon glundung sirahmu parak. Kersanipun kados pundi? Kok sik to? Sing tak butuhke apa? Senjata cakra. Lah ya wis kuwi gawanen. Wah, tiwas kene ngampet ambegan. Sami nggih. Kula ya ngampet ambegan. Kula ngampet sedayanipun niki. Tak kira nek arep ditamani tenan jebul. Aku karo Kakang Semar kuwi ngibarate loro ning atunggal ora bakal iso dipisahake. Inggih. Mula kekarepaning Kakang Badrana aku ngerti Gatotkaca nggih menapa paduka dadak paring dawuh ingkang kados mekaten. Lah mung tak nggo jajal marang anteping kasatriyanmu sing jeneng satriya ki yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani kuwi jiwaning satriya. Lho iki. Jebul isih antep isih manggon ning atine anakku lanang Pringgondani. Matur sembah nuwun, nanging ngaten kula nyuwun pamit atur marang Kakang Semar. Lho iki. Aku tak jampange saka kadohan. Ana lelakon apa yang bakal dumadine Karang Kadempel? Ngestakaken dawuh. Setyaki, wonten timbalan tunggunen praja. Kula mboten nderek, ora usah. Mbok kula nderek, ora usah kowe ning tunggu praja wae. Oh iki ngestakaken dawuh. Kula nderek, ora usah. Kula ngedram sae, ora usah. Wis nang kono wae. Iki ngestakaken dawuh. Ayo gawe sawi kula nderekaken. Werkudara bar kakang kuwi apa dene sira Yayi Arjuna wonten paringan dawuh Kaka Prabu nggonipun kakang nglumpukake para kadang ana ing Datulaya sayekti mung bakal ndak kanthi ngrembug perkara sasmitaning dewa ingkang wis tinampa dening Puntadewa. Sasmita sing kepiye sing wis ditampa dening barep kakangku ora liya mung sasmitaning Jawata
ingkang wis ndak tampa yayi lamun dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau kang aran wahyu katentreman. Parandinipun Kakang kaya-kaya durung ana niat sarta durung sawega lahir lan batinipun Kakang nggone gayuh kelawan tumurunning kanugrahan. Apa ya pancen dudu Puntadewa ingkang kudu nampa lan apa penanganing Pandhawa liyane ingkang kudu nampa. Dene nganti wektu dina iki pun Kakang ora gumregah kelawan rasaning pun Kakang nggone gayuh kanugrahan wujud wahyu katentreman mau Dimas Harya Werkudara. Miat langening kalanggiwan aklar pandhan moncar tinoner kekonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga dereng dangu samembal wacana kasaru katrenjuh swanipun ingkang putra satring Randha Gumbala Bambang Antasena karya cingak sangya para Pandhawa. Bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap ngaton. Rejo mawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur panriting turangga esti gawe kaget ora pangling anak Antasena ingkang sowan ngabiyantur ning ngarsaning wakmu ing Amarta. Ya Pakde, sewu-sewu kalepak kaluputane Antasena aku nyuwun mangaksama ya Pakde. Ora dadi ngopo nggih? Apa to kang dadi wigatine dene semengko nggone sowan ning ngarsaning wakmu ing Amarta? Matur ngersaning Pakde, sewu luput nyuwun pangaksama. Dadekno kawuningan nek nalika semana aku mapan ning Karang Kadempel nampa timbalaning kakekne Semar. Kakekne Semar paring dawuh kelawan aku yen to kakekne Semar dina samengko bakal dadi lantaran tumedhaking wahyu. Nalika semana kakekne Semar duwe penjangka yen to ingkang nampa ya kuwi pepundhenku para Pandhawa. Nanging kakekne Semar paring dawuh karo aku, "Wa, yen to syarat sora tumedhaking kanugrahan mau kudu nganggo wujuding pustaka jamus miang jimat kelima sada." Mula sowan ngersaning Siwa Ngamarta iki nyuwun palilaing Siwa Ngamarta bakal nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Nek mbok paringake ngatur nuwun dene ora nyuwun ngapura lho, upama aku kudu ngrebut jamus kelima sada sarana peksa Siwa Ngamarta. Koko Prabu Arjuna piye? Midhanget dhateng menapa ing sampun dipun aturaken dening anak kula pun Antasena.
Gajihna bilanggen paduka ngrembak babagan kanugrahan menika kula kinten sampun anyaketi titi mangsa kala badhe saged ginayuh. Lirik piye Yayi Arjuna paring utawa matur ingkang kaya mengkono? Krana Antasena matur bilih Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar minangka dados lantaran tumedhahing kanugrahan. Tumuli nyuwun ngampil syarat srana pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Nanging mbok menawi radi duka Kakang Mas Njodipati wekasan Antasena dipun glandhang medal saking negari Ngamarta Koko Prabu. Menawi menika mangke paduka mboten tumunten angendhaken kamurkanipun Kakang Njodipati. Menika mangke malah salah kedaden mboten kanten-kantenan Koko Prabu Darma Kusuma. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung. Yayi Arjuna wonten dawuh candheten kamurkaning kadangmu panenggak pun Kakang yang bakal merpeki kelawan si Antasena. Notno ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu. Pramara mangasa yung ngambrang kati karunaning kaswase yananeng marga memalat kung dosang gondo astra mojo bayi ora ngerti tata krama kudune kowe tau tati nampa critane wong tuamu Njodipati yen pustaka jamus kelima sada kowe dudu putaka baen-baen teko kowe arep boyong pusaka nglabuhi karo kakekmu Semar karo Depol drajating Ponokawan. Se, Pak. Bapak nggadhang karo anak kuwi supaya dadi anak ingkang duweni jiwaning satriya. Monggo aku wis saguh karo kakekne Semar. Nek nganti aku ora iso mujuti apa dadi panyuwuning kakekne Semar, monggo aku diutus nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada sing tembung nyuwun ngambil ki ming nyilih upama wis paripurna mesti bakal dibalekake. Nek bapak gawe perkara iki digawe angel nuwun sewu nek aku wani karo bapak. Wah, deplok ndasmu. Tak deplok ngendi? Kowe aja sembrono. Wani karo wong tuamu. Aku ora wani karo bapak, ning nyuwun sewu wani karo kamurkane bapak. Mbok pitungen to? Kakene Semar kuwi gedhe lelabuhane tumrap para Pandhawa. Nek kakene Semar nyuwun ngambil pusaka kok ora dikeparengake iki, doh nyono, cerak nyono padha mestani Pandhawa ki ora ngerti males kabehane karo kakene Semar. Kakang Mas. Lamrah nyuwun pangapunten wonten dawuh saking Koko Prabu Darma Kusuma Kakang Mas ki nanggendhakaken kamurkanipun. Kakang Mas monggo sampun ngantos paduka nuruti dhateng mubal babalik kanepsu
sedaya saged rinembag jernyatanipun ingkang dipun rembag madaning pasiwakan ngamarta kala wau babagan tumurunning kanugrahan Kakang Mas. Antasena ana apa Wadi? Sepira kluputaning bapakmu aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, Dik, wis kulina. Werkudara. Oh. Antasena kuwi ora luput kok nduk tendang nganti kontal saka Datulaya. Nadyan sira wong tuwa nanging njaluka ngapura karo Antasena. Ora sudi. Wis rasa. Ndak malah dadi geger. Bapak ora njaluk ngapura karo aku wis ngapura karo kluputane bapak. Tampan ana pustaka Jamus Lima Sada. Boyongan marang Karang Kadempel. Aku sak kulawarga bakal sowan marang Kakang Semar. Yo, ngaturake panuwun, Pakde. Miat langan ninggalang kewan aglarawan dan moncar Dinon lir kekonang sureng sorotetan badan Jagat Dewa Bathara jagat pangestu mbara
Iki ora pangling kaya anakku jangkar bumi. Naga Bagindo Purworejo sapraptamu. Wo. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang putra kepareng kula nganturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura Tampanono. Kula mendinggo jimat paripindhayan ning kasantosan. Ana wigati apa kula? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening wong atuamu? Wale-wale menapa? Saking pribadi kula piyambak menika sanes. So dipun utus dening tiyang sepuh kula menika ugi mboten. Lho. Lah, sapa ingkang ngutus kowe sowan marang Projeng Mandura? Mboten sanes kejawi namung Kiai Semar Badranaya. Oh, wale-wale menapa? Kiai Semar menika dados lantaran tumurun ing kanugrahan dinten sak mangke. Namung wanter ngendikipun Kiai Semar Badranaya bilih mboten badhe saged rancak anggenipun inginipun badhe maringaken kanugrahan dhateng titah ingkang sampun pinilih menawi kedah wonten syarat rananipun. Syarat ranane apa? Ingkang putra ing Jangkar Bumi dipun dawuh supados sowan wonten negari Mandura supados nyuwun ngambil pusaka ing Mandura. Inggih menika Kiai Nenggala Wa Prabu Baladewa. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lirkin sanging risang mawe gandrung. Antarja wonten timbalan. Kowe aja netangi marang kamurkane wong tuwa. Kowe ngerti ora? Yen pusaka Kyai Nenggala kuwi dumunung ana ing sak jabaning daging, sak jroning kulit. Kuwi dudu pusaka agalan. Kuwi dudu pusaka yang bisa disilih dening sapa-sapa bae. Nanging kuwi pusaka mapan ana ing angganing awakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Semar bakal nyuwun ngambil pusaka iki anggepe piye? Nyuwun mapunten, Bu. Nadyan kathah-kathah mengdika paduka Kanjeng Prabu Baladewa nanging tetep kula badhe nyuwun ngambil. Menawi paduka Kanjeng Prabu mboten keparengaken kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula ingkang tah meksa dhateng paduka Kanjeng Prabu. Piye? Tuka yayasine pe cocobang mawi ngawenges kumejot padon ning latri netra kocak ngondar andir idep nyomangolon caka. Antarja wonten timbalan. Apa sing mbok kandhake mau apa tok pitung nganggo nalar sing ganep? Kowe ngerti ora? Aku kuwi kadange tuwa Yai Kresna, tegese aku ki wong tuamu, aku kadange tuwa bapakmu Jodipati. Tegese aku ki wong tuamu Mandura. Lah kok dadi kowe arep ngrebut sarana peksa pusaka Kyai Nenggala? Apa kira-kira kowe wani karo Baladewa? Strayali binatang maros paning jajalan ati iblis lanat menungsa ratatanan bayi wingi sore wani ngadeg jejeg ana ngarepe nata Mandura Prabu Baladewa jelek nyawang kelareng jagat kowe. Ayo ketoken kanthi kaya lu ke barat. Nadan ku anake Werkudara. Arepe kowe anake Werkudara nek pancen kelakuanmu kaya ngono ku ora wajib kowe diwenehi pangapura. Kowe wani karo Waknu Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Wis jelas nyawang glaring jagat esmeng rembulan. Waduh. What? Hey! What?
Wah, panusmaning jajalan. Ngantem dodo sesek. Nganti aku tiba. Wah, Antarja pancen prawira yuda. Nom-noman sekti kalintang jaya ning Brak. Ning apa kira-kira kowe kuat adahi Kyai Nenggala? Wah, gretel Nenggala mbuh dadine ora perkara bapakmu kuwi dulurku. Koko Prabu Baladewa. Kresna, inggih. Ora tok penggak modar bocah kuwi. Sampun to. Wong padha karo merang tangan landesan dengkul. Menika mangke panjenengan ingkang badhe tuna piyambak. Ningatane Antarja wani karo pun Kakang. Inggih, mergi paduka Kanjeng Koko Prabu namung dipun suwun ngambil Kyai Nenggala kemawon. Mboten dipun paringaken. Nenggala iku ora bisa pisah karo Baladewa. Kajengipun Antarja panci mekaten panjenengan kapurih tedhak wonten ing Karang Kadempel Koko Prabu. Mareka den mrayitna semuriris seka balik titiyane Gandayani. Kakang Semar, kula. Karepmu piye to, Kakang? Lah kok dadi mbebingkung marang para Pandhawa? Aku sartaning Koko Prabu Baladewa. Kakang Semar, kepiye munggo kersaning Kakang Nayantaka? Kakang Semar, kepiye munggo kersaning Kakang Semar? Wah, Dipol aja ganggu gawe, nganggo dolanan Pandhawa lan liya-liyane. Mangke riyin lho. Kula mboten ajeng damel dolanan. Ning niki pancen niat kula, mergi kula niki wis nyimpen wahyu kanugrahanipun astan wahyu katentreman kula papanaken wonten ing kuncung kula. Mongko sedaya pun sami prisa bilih kula menika dados lantaran tumedhaking kanugrahan. Kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan. Kula duwe pepinginan wahyu niki aja nganti keliya ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa. Mung syarate kudu ana seksi-seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura. Lah kula niki ming derajate ngaceplik, kula niki ming batur, kok arep ngrawuhake para priyagung niku ora. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge. Mula terus kula etok-etok nyuwun srana syarat kanthi kula nyuwun pusaka kedah rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane. Lah gandeng samangke pusaka
Sampun mapan wonten angganipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kaliyan ingkang kawogan. Ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wayu ing antaraning ing sami lenggah wonten ing papan mriki Ndara. Sampeyan weruh to? Mak biar. Clorot-clorot wayu niku panggraitane ora beda kaya menungsa. Pun mapan teng angganipun Sinuwun Ndarawati lah. Mula Pandhawa kudu dadi seksi. Nata Mandura nggih kudu dadi seksi tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggula wentahing Wisnu. Boten saged uwal saking panggula wentahing Suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tutang andum kabagyan. Iya, Kakang Semar aku ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Pandhawa sampun gela, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumandhing nata Ndarawati, mesti kesawapan dayaning wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gela. Sampeyan kadange werda waton tasih caket kaliyan ingkang rayi, mesti kesawapan wahyu menika. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kaliyan. Kongkonan Pendhita Durna ora tau iso ngrampungi karya. Jangkae dhewe Semar, wayu tak jaluk wayu katentreman. Tolo opo? Wahyu tak jaluk. Manggon nganggane kadangku tuwa Ndarawati. Kowe sing kudu tak pateni aja nganti gawe pepalanging Duryudana. Wah! Arsa madangi jagat tumungu-mungu paning sapucak ing wukir marebak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung
dhisik Semar. Ngece. Karang pun tuwa niku ya. Penyakite ming watuk. Wahyu pun tinampi ingkang raka. Ya, Semar. Mugi-mugi anjalarana katentremaning negari Ngamarta. Dayaning wahyu anjalarana tentreming papan mriki sakiwa tengenipun ayem tentrem. Niring sambikala durga mendhak kala sirna. Purnaning gati, kula minangka wakiling kanca-kanca lan pribadi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Mugi-mugi benjang Gusti saged manggihaken kula lan panjenengan malih, Ndara.